Ayo Cantika. Sini sayangku. Alah, angger wong ayu lah ihi. Apa mang? Apa mang? Runguku ihi ngono nduk. Oh gak mang, gak ngono. Ya mbok kudu nek ngono carane. Kudu apa bocah kok ngene iki? Kudu nang mulai ngono lho, Mbak. Ngono, tak kira kudu alah. apa. Kudu apa? Mbak ihi. Mbak tak saponane guys, gak sah. Ayo Cantika milih yang mana? Pamuntanen apa, Mbak? Apa, Mbak? Merah jambu. Merah jambu. Oke. Diaturi? Oke, baik. Katuran wonten merah jambu yuk, Ri. Terima kasih budaya. Ora neko-neko. Ojo mbok kok setrum. Lah enak apa rasane? Gumon aku. Mot lah nek jene hiburan Flora kalau ndok. Enggak, maksudnya jene remik ngomong. Jam-jam terbang. Aku bersulit
Wayo. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Ayo mas, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat tuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang hati. Aku tetap setia, sampai mati. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Tak kuat lah siji-siji loh. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat tuku. Sampun ngaturan cinta berang jambu. Nek gawe anyar ki mbok sepelan kok so gawe anyar dadak yo ngene iki lho Ri. Kok so gumun aku ah. Hah? Ora iku cara dalan dikeki portal langgite ngono. Dadak man dadi polisi tidur jungkel. Mister Mendem Rizal. Ndi mang wonge? Kowe mau Pit? Zal, Fitri ndak mau. Ndak mau. Dia gorokannya lagi brobrok Zal. Kayak aku ya ndok ya. Ya ampun. Ayo sayangku yang punya Mister Mendem Risna. Risna banana berarti ki gedang ya ndok. Gedang, banana ki gedang. Risna iku artine goreng, berarti gedang goreng. Jenenge mah apik lah ndok ndok. Apa ta, Mbak? Iku lho mikir aja Jare sapa banana gedang? Banana ning nggonku telo. Mosok telo. Terus lah nek Risna Goreng. telo Goreng. oh iya cah iki. Duet Mas. Tambah 20. Ora kok sa. Monggo Mas. Aku wis kondo jiwa
Banding sesuk tuku beras ora tak andep banding anak bojo wareg ojo punah nuturi kaya penyanyi oke wae yen ngarep Iki mang cara Jawane Banyuwanginan ta apa ri cara Jawane ri? Kosidaan. Lah Mister mentem mbok gek kosidah kok ora bingunge wong. Piye lek, piye lek? Mas Deni Sidorondo, nggih. Nek mau jambu alas saking Mas sinten aku lali kok, Cah. Mas Deni ingkang pundi Mas Deni? Wonge ya teko. Alah, si hitam manis iku. Oke, baik. Jambu alas terlebih dahulu. Yang mau dua tadi Mas sinten aku kok pelupa. Rungokno mujari aku nganti lali kabeh riri. Kok so. Niki nggih. Mas sinten ndek wau Mas, nuwun sewu Mas. Ora lele di ngono mang ndok. Sinten Mas? Mas Edi. Engkang pundi jenengan piyambak? Walah iki dhewe jebule ndok. Tak kira lak nyodorno kancane ngono le, Guys. Dadak mandekne dhewe. Monggo Mas. Iki lagu anyar lho, Guys. Ayo yol biol. Sliramu wis tak aturi Aku mangku ning piye lari. Tukasane sliramu digawe rondo urang-urung saiki dadi rondo
janjimu biyen aku sanggup ngenteni. Sliramu wis tak aturi, regep golek bojo sing tresno welas sejati. Kasane sliramu digawe lara, urang-urung saikine dadi rondo. Regedak gak aku gumun, aku ngrasakno lara kabeh.